Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifani rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kazzabat samudul mursalin إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Sama, bentuk dakwahnya sama. Harus mengaku saya adalah utusan, tidak terus menutup-nutupi. Samanya sekarang orang alim harus menampakkan kealimannya, bukan sombong, bukan artian sombong. Kadzabat ngorohake sapa samudu kaum samud nama ngorohake al-mursalina ing pira-pira kang den utus. Ilqala nalikane ngucap ngendika lahum maring kaum Samud sapa akhuhum dulure kaum Samud rupane Salihun Nabi Saleh. Nabi Saleh hidupnya enggak selama Nabi Nuh. Nabi Saleh cuma berumur 280 tahun saja. Yuswane namung pira? 280 tahun. Saiki gegere wis rasane ra genah ya. Lah wong saiki aku kan duwe 44 lah paling. Iku rasane wis ra genah kabeh awake. Sebenarnya ya enggak sih, karena apa? Zaman dulu konsumsinya itu tidak tercampuri oleh bahan-bahan kimia ngono masalah. Masih murni ya. Pamane wong kok urip jaman saiki culke nang hutan, urip nang hutan mangane tanpa bahan-bahan kimia ya kayane wonten Jawa mbok. Kae jane umure wis ana batese cuman nganggo logika ngono. Nganggo logika. Ya. Lah nek upamane ngono kan mestine biyen kan ora ana istilah bahan-bahan kimia. Ya aja ana bayi mati ngono ya kudune ya patut-patute. Tapi kan ya tetep ono. Tapi nek nganggo logika sekali lagi, hidup orang dulu dengan orang sekarang sangat berbeda jauh, ya. Gaya hidup sehat, ya. Konsumsi makanan itu sangat berbeda sekali. Saiki apa lah sing ora diolah terus diawetkan. Sampeyan ngerti, Mbok? Bakul bubur liwat buryam. Mbok ora usah angel-angel sing dari tuku buryam sasetan sor soki banyu panas dadi wis. Lah bisa bahan makanan ya dikeringkan tok bisa awete ngasih tahunan jajan. Mbok pikir ya. Lah panganan-panganan iku lho sing kemasan-kemasan iku expired pembuatannya kan keton tahun 2019 expired 2025. Ya Allah suwine panganan bisa sawet itu ya bahan itu lho bahan wis ora sehat kabeh. Lan wong saiki kan umure ra ono sing dawa lah ngluwi 100 wis stop lah rata-rata wis pokoke ngluwi Kanjeng Nabi setitik tok wis jarang sing ngasih duwe akeh jarang ya. Nah, biyen penyakit-penyakit kanker, jantung itu mungkin bisa dikatakan cuma orang-orang kaya saja yang mempunyai penyakit itu. Sekarang apa? Wong melarat duwe penyakitnya podo. Ya apa? Mergo apa yang dikonsumsi semua menggunakan bahan pengawet. Ya. Tapi ya nggak bisa dihindari karena sudah zamannya. Arep menghindar sampean arep mangan apa jajan? Ayo. Zaman saiki sampean ora mangan-mangan yang semua diawetkan jajan. Angel lah wis lah.
Iku kaum Samud sing nabine asma Nabi Saleh. Nabi Saleh hidupnya cuma 280 tahun. Lah jeda Nabi Hud sampai ke Nabi Saleh itu 100 tahun. Jedane. Ya, jedane. Nah ini ana keterangane wa bainahu wa bainahudin ya mi'atu sanatin. Jadi 100 tahun jedane. Terpaute lah ya, terpaute. Suwe ya, iya. Nah, Samud itu sebenarnya nama aslinya kepala sukune lah. Ya, kepala sukune ismu Abi Qabilah. Ya. Terus nggo jeneng. Biasa wong sing gawe pertama ngono ya biasanya terus sing nggo jeneng. Biasa ngono iku. Ngendikane Nabi Saleh maring kaume padha kaya ngendikan Nabi Hud, Nabi Nuh maring kaume. Ala tattaquna. Mbok yo takwa sapa sira kabeh. Ini sak temene ingsun lakum kanggo sira kabeh iku rasulun utusan aminun kang kena dipercaya. Semua kalau kita perhatikan kata-kata yang disampaikan oleh para rasul kepada kaumnya semua tidak ada istilahnya bentuk intimidasi, ancaman tidak ada. Pasti ajakan secara halus. Dakwah yang benar ya harusnya seperti itu. Ya. Dakwah bukan terus membawa pedang, membawa senjata, orang diancam ndak. Ya. Kudune apa? Halus, lemah lembut. Biar ada ketertarikan. Ya, ketertarikan. Makanya ketika orang sudah tertarik masuk Islam, Islamnya orang tadi harus dijaga betul. Contoh, mereka ya akhirnya mendapat bagian hak zakat. Nah, itu termasuk penjagaan ya. Jebule Islam apik ya. Penjagaan. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin terus wal amilina 'alaiha wal muallafati qulubuhum wal muallafati qulubuhum. Kalau tidak seperti itu ya istilahnya mbok ngasih ya kabeh jenis pangeran sing ngatur wong imane kuat kokoh karo cepet ujul ya pangeran jane sih tapi kena nganggo ukuran logika ngono iku ya ukuran logika ngono Fattaqu mongko wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah wa ati'uni lan taat sira kabeh ni ing ingsun ya wa ma as'alukum yarhamukillah lan ora njaluk sapa ingsun kum ing sira kabeh alaihi ngatasé tabligh atau dakwah lah ya dalam hal tabligh atau dakwah menyampaikan ora nyuwun min ajrin ing diarani apa min huruf zaidah kaya min niki ora duwe apa ta'alluq. Jadi huruf jar dibagi menjadi 3, ada huruf jar asli yaitu yang mempunyai ta'alluq dan juga amal mengejarkan. Yang kedua, huruf jar zaidah. Huruf jar zaidah adalah ngamal mengejarkan tapi tidak punya ta'alluq. Ada huruf jar syibah zaid dia tidak punya ta'alluq juga tidak ngamal mengejarkan secara lafal ya itu harus dikemukakan bahwa saya enggak minta upah dari kalian sama sekali enggak saya mengajak kalian benar-benar murni ya orang dia saya sebagai utusan saya mengajak kalian biar kalian tidak menerima bahaya ketika kalian melawan kita ajak pokok ya. In ajri ora utawi upah ingsun atau pahala ingsun ma ajri tegese ora utawi pahala ingsun iku illa ala rabbil alamina kejaba ing atase pangerane wong alam kabeh semua dari Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh sama semua ya mengakui dirinya sebagai rasul memang harus seperti itu jangan ditutup-tutupi ya visi misi harus dikemukakan cara kampanye ngono iki diwarai jane ya mengajak kaum mengajak massa harus dengan halus
ya. Tapi jangan menggunakan uang ya, cara bahasa politik itu aja nggunakake uang, ujungnya kurang baik tetap ya. Money politik jangan. Atutrakuna fi ma hahuna aminin fi jannatin wa uyun wa zuru'in wa nakhlin talha habib wa tanhituna minal jibali buyutan farihin. Ana sing farihin ya, kalau berarti ini pakai panjang apa cendek ngene sampean tulisannya farihin apa farihin nang jero kurung farihin. Berarti yang di luar pendek ya. Nanti di luar kurung pendek apa panjang? Kepriwi ya pada perono bedane nek panjang apa pendek. Nanti kan ada wa fi qiraatin farihin apa farihin. Lah apa bedanya? Ya, harusnya yang satu pendek bacaannya ya. Kudune ngono. Iki nang nggonku ditulisnya bener iki. Mergo pada bergerak sama, dalam qiraat sama ada yang baca iki wa tanhituna minal jibali buyutan farihin. Gitu. Maka nanti di luar kurung ada wa fi qiraatin farihin. Ngono. Ngono pandang kabeh ya. Lah iku bener loh cuma. Ngono pendek sing di luar, di dalam. Ya padha karo nggonku. Apa ngono iki juga padha kitab iki? Hah? Kitab apa ngono? Tafsir Jalalain. Oh. Nah iya, kudune ngono pancen, ya. Jadi di dalam punya kalian tertulisnya pendek harusnya. Ya. Farihin fattaqullaha wa adhi'un wa la tudhi'u amral musrifin dan seterusnya. Atutrakuna ana ta den tinggal sira kabeh fima ing dalam perkara hahuna kang tetep ing dalem kene panggonan bayane minal khairi apa khairat. Ngonmu tuh khairi apa khairat? Minal khairi ya, ora apa-apa. Khair kebaikan kan bisa mencakup banyak istilah saja. Kowe ngomong menungso kan bisa akeh. Minal khairi nyatane kebagusan aminina hale sentosa kabeh. Nang di ku fi jannatin ing dalem pira-pira kebonan wa uyunin lan pira-pira sumberan wa zuru'in lan pira-pira gogo wa nakhlin lan kurma talungha kang utawi apa cara mbiyen uli nek apa kurma berarti kaya wit kelapa kan mancung ya, mancung ngerti mancung. Wit kelapa kan ana mancung ya, ngerti mancung. Sing biasane nggo perahu-perahuan nang bocah cilik jaman biyen, jaman biyen. Saiki sampean jaman siki uripe sih angel kabeh. Ngerti wit kelapa, Mbok? Nang kelapa nang nggon wit kelapa iku ana mancung, jenenge mancung. Lah bahasa Indonesia apa sih? Mancung tau mancung? Bukan hidungnya yang panjang kayak pohon Pinocchio, bukan. Bentuknya kayak dawang ini iki. Ngono. Kayak perahu-perahuan ngono. Kayak perahu itu jenenge mancung, ya. Iku hadimun alus, latifun tegese lembut, layinon tur alus. Luar biasa jane. Sing jeneng kaum Samud iku keahliannya luar biasa. Ya. Pertanian ya pinter, ya. Terus apa jenenge gawe kerajinan ya pinter. Bahkan mungkin kalau zaman sekarang kon ngukir sing jenenge pegunungan, ya. Jadi tempat apa jenenge wisata apa istilahnya terus digawe dalan tembus pintere pol. Ya. Watan hituna
lan padha natah cara nek nganggo alat iku tatah ya. Sapa sira kabeh ya nembus lah ya. Kalau zaman sekarang gambarannya kan menggunakan alat-alat canggih ya. Nganggo alat berat, nganggo bor sing gedhe banget, gunung dijebol ngono iku. Ya. Zaman biyen manual kabeh nganggo alat tuk titik ya. Mulane bisa apa jenenge memakan waktu yang sangat lama karena memang menggunakan alat-alat manual ya. Nek zaman saiki cepet bangun kok dalan nang nggon pegunungan ya cepet banget nganggo alat-alat sing canggih lah ya. Zaman biyen enggak tuk titik minal jibali saking pira-pira gunung buyutan ing pira-pira omah luar biasa itu. Farihina hale bunga-bunga lacut karena begitu hebatnya mereka punya pikiran sampai bisa ya rahmatullah membangun rumah ya di gunung dengan bentuk yang serba bagus ngono. Batirina tegese bunga-bunga lacut. Wa fi qiraatin lan iku kesebut dalam siji wacan farihina utawa bacaane farihin. Maknane farihin hadiqina tegese cerdas kabeh luar biasa iku kaum Samud. Ming sayang yarhamukallah ajakan dari Nabi Saleh tidak mereka gubris. Tidak mereka gubris. Bercerdas. Secerdas apapun kalau belum dapat hidayah Allah ya pancen angel. Logikane nggawe-gawe ngono be bisa. Mestinya berpikir sampai kepada yang membuat semua ini. Terus kita bisa melakukan seperti ini. Kalau mereka berpikir lebih jauh mesti kan menyadari nek iku sing gawe kabeh pangeran. Iku ora terlintas ngasih, ya. Ora terlintas sama sekali. Padahal cerdasnya luar biasa kaum Samud iku, kaum Nabi Saleh, ya. Bangga bisa gawe apa? Omah bangunan kanthi apa? Nganu gunung-gunung iku. Bangga. Cara zaman saiki mungkin negarane ya negara adidaya mbok patut-patute. Dari semua sisi bisa dijadikan pendapatan semua. Ya. Kebun terus sumberane, terus hasil bumine, terus apa jenenge buah-buahan kaya kurmane wis luar biasa. Sampai keahlian dalam masalah arsitek. Ya arsitek nang pegunungan digawe bangunan-bangunan. Tapi ajakan Nabi Saleh sing gena-gena bener bahkan di apa jenenge acukan ora di gubris blas. Fattaqu mongko wedi sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Wa atiuni ya. Lan taat sira kabeh ing ingsun fima ing dalam barang amartukum kang perintah sapa ingsun kum ing sira kabeh bihi kelawan ma. Ya. Wala tuti ulan aja manut sira kabeh. Amrul musrifina ing perintahe wong sing padha melebihi batas kabeh. Israf itu isim fa'ile musrif dijamak muzakkar salim ke musrifin. Sapa iku musrifin? Alladzina yaiku wong akeh yufsiduna sing padha gawe kerusakan sapa alladzina fil ardi ing dalam bumi bil ma'asi kelan pira-pira maksiat. Jadi orang yang melakukan maksiat di muka bumi ini dianggap sebagai musrif, orang yang berlebihan. Karena apa? Allah menciptakan bumi ini bukan untuk melakukan maksiat. Bumi ini sekedar istilah sebagai alas orang yang melakukan ibadah sujud maring Gusti Allah. Tapi malah pada melakukan maksiat. Ya. Iku malah sing diikuti dening kaum Nabi Saleh. Wala yuslihuna lan ora padha bagusi sapa alladzina bi taatillahi kelawan taat maring Gusti Allah. Luar biasa wis ngono diajak
ucapane tambah nyelekit qalu innama anta minal musahharin ma anta illa basyarum misluna fa'ti bi ayatin in kunta minas shadiqin. Aduh. Ya. Nek delok ya jane meh mirip karo wong jaman saiki ya. Nek diomongi angel pon. Kaya-kaya jaman saiki ya. Apa ora? Jaman biyen dari sisi akidah ngelawan. Saiki tingkah laku lah, tingkah laku ya, tingkah laku. Angel pon. Ya. Lah ya upamane ana nang pondok kok lagi di hari aktif ada kodok masal mau lucu lah ya. Umpamane aku lari orang lagi ngomong nang kene. Umpamanya kan aneh ya, aneh. Wong tekan saiki urung digawe ya jadwal azane ya dan sidan nek subuh ngono ora ana jadwal muadzine ya. Ya. Nah iya. Muadzin rati jadwal malah azan terus akhirnya subuh ya Allah. Ya. Mbak mau bedengaran menten awan tang ini. Ya. dilatih ya. Kapan lagi? Kalau di rumah sulit ya berlatih yang seperti ini. Luwih gampang nang pondok jan asline. Ya. Mergo apa? Akeh kancane masalahe. Kembali lagi ucapane wong kafir sing ngufuri maring Nabi Saleh. Ya Allah. Qalu padha ngucap sapa kaum Samud. La inna ma anta minal musahharin. Inna ma anta aing pastine ora utawi sira. Ya. Aing pastine utawi kok. Aing pastine utawi sira iku minal musahharina termasuk sing disihir kabeh. Aku anu lagi keblinger kowe ta ya. Cara bahasane kene. La Saleh kowe lek kebenger temenan ki lele kayane kowe ta. Ah, kowe iku ya. Cara enak panjang iki. Ya. Lah iya diomong ngono iku lah. Diajak bener-bener dicak apik-apik. Ya apa saiki diajak Kang Yunders ya. Lah, kepen dadi kiai mesti kowe ya lah. Allah ditene ana kepen dadi kiai. Lah ditene ya. Mbak ya iya, Allah kepen dadi punya ya. Allah. Diajak bener-bener kok malah apa? Nyeleketuk boleh ngomong. Nyeletuk ora enak belas ya, nyeletuk. Jadi apa? Minal musahharin ya. Alladzina maksudnya wong akeh suhiru sing disihir sapa alladzina katsiran. Ya, kelawan akeh sampai keblinger gampangan. Ya. Hatta ghuliba sehingga dikalahake apa ala aklihim akale alladzina keblinger kowe lah saleh. Nabi saleh dingonoke nang kaum Samud iku ya Allah. Lah, kowe mbok ya eling, kowe iku ya padha bae kaya nyong kowe kan manungsa kowe ngapain ngono-ngonoan barang. Ya, rezeki ngono iku ya. Nyang itibat aja jajal. Mbok angenan, mbok nyang itibat mbok. Lah iya. Nek saiki ndak masalah akidah, orang sekarang paling ngono, sing kari mok tetep kari bae nek ngaji ya. Lah iya maksudnya ngono, contone ngono padha wae. Ya. Luar biasa. Jadi memang Rasul ya semuanya diuji kesabarannya betul. Ya, sebagai pewaris Rasul ya kudu bisa ngono jane. Ya. Kudune bisa ngono. Ngesuk pamane kaya Zidan kan di pondok ya Dan wis. Zidan ora sing bapake ya. Ora ya. Material ono. Ah iya. Ya. Ya semuanya intinya apa? Umpama ngesuk sampean dadi tokoh nang masyarakat, sumpama disakiti yang bahkan mungkin ya, mungkin cara sampean abot zaman dulu Rasul lebih berat lagi ngono ta, ndak seberapa. Zaman saiki lah paling sepiro lah. Kalau dulu ya Allah ngomongane nyelekit, orang ngono kadang tidak cuma dengan ucapan. Mereka melakukan hal-hal yang kira-kira ora betah sisan. Usir ngono model. Ya. Ada. Lah wingi jajal. Mbok minal marjumin wingi kae bualangi karo apa? Watu bayangkan. Ya.
Saiki sih mungkin diomong tok lah. Ma antara ana utawi sira aidon kali maneh iku illa basyarun kejaba menungso misluna kang sepadan kita. Kowe iku padha karo dhewek. Lah, ora usah macem-macem ngapa? Wis ora usah ndadak ngajak-ajak sing ngono-ngono lah. Fakti, nek bener-bener utusan buktikan. Oke. Lah Gusti Allah selalu menyertakan yang namanya mukjizat untuk para rasulnya, untuk bukti pasti setiap rasul akan didustakan oleh kaumnya. Ya, sampai umpamanya sudah ditakon nang masyarakat, harus kalian bisa membuktikan kebenaran kalian dalam mengajak masyarakat. Cuma malah tembe dianu tok terus pun kula pun mboten tembe ya tembe harus berani. Kon nekake fakti mongko nekakno sira bi ayatin kelawan bukti ing kunta lamun ana sira iku minas shadiqina termasuk wong sing padha jujur kabeh bener kabeh fi risalatika ing dalam kerasulanira. Ya, sifat keutuse sira harus ada bukti. Mana buktinya? Ya, langsung ki mukjizat. Jadi ajian pamungkas jangan dikeluarkan di awal, ngono. Sampean ngajak dakwah langsung mengeluarkan wis jangan nanti kalau sudah benar-benar melawang. Wong tembe-tembe arep ngajak ana watu gede banget diremeset. Nah, kok dadi pasir. Kalau diajak akhirnya mau karena takut nanti di belakang melawan, lebih parah malah. Sejak awal ajak dengan cara halus biar mereka menyadari bahwa agama yang kalian ajakkan ke mereka atau istilah dakwah yang kamu ajakkan ke mereka itu dakwah istilah bukan paksaan. Baru kalau sudah ya, mereka tetap melawan, kalian harus mengeluarkan ajian terakhir yaitu tembing. Jadi tok ke awal. Semua rasul seperti itu. Ketika sudah di pojokan dalam kondisi yang harus mengeluarkan mukjizat baru mengeluarkan mukjizat. Itu para rasul. Tidak ada yang di awal ngajak langsung mengeluarkan mukjizat, tidak ada. Iki Nabi Soleh terus diolok-olok. Terakhir mereka pun mana bukti bahwa kamu seorang rasul? Buktikan coba. Langsung kita tembing. Qala hadhihi naqatul laha syirbu wa lakum syirbu yaumin ma'lum wa la tamassuha bisu'in fayakhudhakum 'adzabu yaumin 'adzim. Qala ngendika sapa Nabi Saleh, hadhihi utawi iki unta mestine iku naqaton unta. Laha kang iku tetep kadhe onta. Onta ini kan keluar dari batu, ya. Lantaran doanya Nabi Saleh seperti yang dituntutkan oleh kaum Samud kepada Nabi Saleh. Ya. Jajal toke sapi sekang watu, bayangkan. Orang masuk akal, Mbok. Jalukane wis ora masuk akal, tapi biiznillah karena untuk membuktikan bahwa Nabi Saleh itu seorang rasul, Allah pun mengijabahi ada sapi muncul dari batu. Bayangkan, ya. Kayak sulap, iya persis ngono. Kayak sulap. Cling. Syirb laha kang iku tetep padhe napa syirbun utawi bagian banyu. Jadi ana kali lah gampangane. Kali iku dibagi pirang dina nggo ontane, pirang dina nggo kaume. Ya. Syirbun iku maksude. Ya. Jadi sehari untuk minum sapi ini sehari untuk minum kom. Jadi gantian ono, selang-seling. Lah jatah umpamane Senin nggo sapi ini berarti Selasa nggo kaume. Rabu nggo sapi ini terus kaya ngene iku, Kamis nggo kaume. Seperti itu terus, ya. Maksudnya syirbun nang kono. Walakum lan iku tetep kadhe sira kabeh syirbu yaumin utawi bagian banyu sedina maklumin kang dikawruhi. Ya.
Nabi Soleh mengatakan, ini onta sesuai dengan permintaan kalian keluar dari batu, Allah sudah mengijabahi ini. Tapi ingat, onta ini harus mendapatkan bagian minum sehari. Onta apa? Ya onta, bukan sapi, kok mau sapi. Onta yang keluar dari apa? Batu. Yang ini termasuk onta yang binatang ya, binatang yang masuk ke dalam surga ini. Jadi binatang yang masuk surga itu termasuk ontaknya Nabi Soleh, ikan nunnya Nabi Yu, terus burung hudhudnya Nabi, itu yang termasuk. Terus anjingnya Ashabul Kahfi itu binatang-binatang yang termasuk ahli surga. Lagi termasuk ontanya Nabi Soleh. Nabi Soleh mengatakan kepada kaumnya, ini onta sesuai dengan permintaan kalian keluar dari batu. Tapi ingat ya, air ini sehari untuk bagiannya onta ini dan sehari yang lain untuk bagian kalian. Ingat ya, bagiannya ojo ditabrak. Bagianmu pamane Senin, berarti sing Selasa nggo ontane. Dan di samping itu wala tamasuha, eling-eling lho. Lan ojo ya demek sira kabeh. Demek itu maksudnya usil lah karo ontane maksudnya. Aja demek sira kabeh ing nakah bisuin kelan elek. Jangan kamu apa-apakan onta ini. Jangan kamu sakiti, jangan kamu perlakukan yang tidak baik terhadap onta ini. Kalau kalian sampai melanggar fayakhuzakum, ya mongko dadi sebabe ngalapkum ing sira kabeh apa azabu yaumin, siksaan dina azimin kang agung. Ya. Artine bi azmil azabi kelan azim apa azmi sih? Hah? Azim mana? Hah? Oh, benar ya. Mok salah tulisan nggonku. Kelawan agunge siksaan. Tapi mereka bukannya malah tidak memperlakukan sesuai dengan apa yang diminta oleh Nabi Soleh, bahkan mereka lebih parah lagi, menyembelih. Menyembelih. Disabet ya ora, dilukai tok ora, sembelih sekalian ya Allah. Faqaruha, mongko padha nyembelih sapa kaum Samud ha ing naqah. Ai aqaraha, tegese nyembelih ha ing naqah. Sapa ba'dhum, tapi sebagian, tapi kan sebagian kalau yang lain mendiamkan ya sama saja sepakat kan. Sapa ba'dhum, sebagian kaum Samud biridhahum, kelawan ridane kaum Samud dhewe. Ya. Pokoknya intinya ya kong kaling kong lah. Senajan umpamane sebagian yang punya usul, yang lain diam saja kan namanya sama saja. Ya, mulane kalau ada tindakan keji, mungkar, harusnya kalian tidak diam saja, kudune bertindak. Ya, kalau kalian tidak berani lah memper. Tapi kalau ada keberanian dari kalian, ana cacilik ya, ana cacilik, pamane. Nakali kancane sing liya sampean aja terus meneng bae, malah kadang terus gelut. Ya, tidak boleh seperti itu. Harusnya kalian turun tangan. Ya, turun tangan ya. Ojo ndak baik. Ya. Jadi kalau sampai terjadi hal yang tidak diinginkan, kamu harusnya bertanggung jawab karena kalian melihat dan diam saja. Ya. Makanya sebagian dari kaum Samud yang melakukan penyembelihan onta itu, harusnya kan yang terkena azab ya sebagian itu ya yang berbuat, tapi tidak semuanya kena. Ya. Karena sama halnya mereka diam itu berarti setuju. Nang pondok biyen nanggon nanggon ngajine Kiai Syaraf iku biasane nek ana komunitas kan bocah blura, iku biasanya kompleke kan bareng lah, kompleke bareng. Ya, bocah Banyumas, bocah. Lah iku nek umpamane bocah blura pas ditikror atau telat atau apa ngono, iku dihukumi modelnya kabeh, dihukum sisan. Mergo berarti tidak ada kepedulian terhadap temannya sendiri, ya. Mendiamkan berarti. Ya iku kaya ngene iki lha padha wae, ya.
Walaupun yang melakukan sebagian dari kaum Samud, tapi akhirnya yang terkena imbasnya semuanya. Jadi sing kena siksaan kabeh. Akhire fa asbahu mongko dadi sapa kaum Samud iku nadimina padha getun kabeh. Iya akhirnya mergo apa? Waduh kena siksane Gusti Allah ala aqriha ing atase nyembelih nakoh. Akhirnya temenan sesuai dengan janji Nabi Soleh tadi di awal ya, sebelum mereka melakukan penyembelihan terhadap ontanya kan sudah diwejangi di awal. Ingat bagian air ini untuk onta sehari lagi untuk kalian, dan ingat onta ini jangan kamu apa-apakan. Kan ngono wis dari awal. Kalau sampai kamu melanggar gampangane maka kalian akan mendapatkan siksa. Ya temenan janjiku orang ancaman belaka tapi nyata fa akhadzahum mongko ngalap hum ing kaum Samud apa al azabu siksa al maudu kang dijanjekake apa bihi azab ya. Akhire fahalaku mongko padha hancur padha rusak padha mati sapa kaum Samud ya Allah ya. Ya ora janji-janji omong kosong, janji temenan ya. Jadi kenapa kok tiba-tiba ada nadimin tadi? Lah wong mereka melakukan itu kan secara sadar. Ya sadar karena menuruti nafsu. Tapi biasanya orang yang melakukan kesalahan secara sadar belakangnya pasti tetap menyesal, itu pasti. Lah penyesalan mereka bukan penyesalan yang bagaimana, tapi karena memang takut basanu ku temenan dah. Aduh, basanu ngadap temenan temurun ngono jane. Ketakutan mereka itu. Getune iku. Nah, dikandake bi anna nadmahum li khaufi nuzulil azabi faqat. Bukan masalah karena taubat, bukan dia mungkin. Jadi mereka menyesal karena apa? Takut benar-benar azab itu akan diturunkan, bukan karena taubat ya. Inna fi dzalika sa'tamene iku tetep ing dalem mengkono akhzuhum al azab niki akhazahumul azab la ayatan yakti apa ayat atau tanda bukti tapi wa makana lan ora ana sapa aksaruhum luwe akeh-akeh kufar Mekah iku mukminina padha iman kabeh. Tetep sudah 3 loh cerita Nabi Nuh, sudah mereka tetap cerita Nabi Hud sudah mereka tetap ya, cerita Nabi Soleh sampai ya, mereka tetap tidak mau iman. Ya Allah Gusti, kurang apa jane? Itu intinya kembali lagi ke hidayah itu hak Allah. Ya cok kaget, skenarionya sudah kayak gitu. Wa inna rabbaka lan satemene pangerane ira iku lahwa yakti utawi rabbuka iku al-azizu zat kang mulya atau menang ar-rahimu tur zat kang welas asih ya. Selanjutnya tinggal cerita tentang Nabi Lut dan kaumnya. Kadzabat qaumul Lutin wa ba'da. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta